Haji. Kanggo Miss Juna Rahayu bareng Ibu Hajat. Senok. Mama Cuci, Ibu Cucu. Mama Fahri. Mamanya Fahri, Dudu Fali ya. Mamanya Fahri. Spesial kanggo Nok Eho sing duwe Taiwan. Nok kanggo Nok Anik sing duwe Taiwan, Nok Dayani. Nok Ila. Mama Yobi, Nok Ila sing paling eman dewek Mame Alia. Mama Bos Kamboja. Bos Ega Motor, si Dewi Terwesi. Bos apa? Ega Motor Sukadana. Ayo silakan yang punya lagu. Ayo dong. Bos Bule. Najan pada demeni angel ngilangak dani. Sige. Kakang duwe rapi, senoke duwe laki. Kasih daklan. Daklan. Lambine pada be warnane abang-abang ya. Biru. Oh biru ya. Iya bos bule. Cinta kehalang ing dosa. Hey, yang punya sarang, yang punya sarang sebelah sini siapa sayang? Miss Juna Rayu, Miss Juna Rayu, Miss Juna Rayu AC. Yang punya Miss Juna Rayu, yang punya Miss Juna Rayu. Yang punya Miss Juna Rayu. Yang punya Juna Rayu. Yang punya Juna Rayu. Yen cinta sing sejati ora kudu memiliki, kudu saling ngerti. Bos kuliah ke oleh ilmu nih ya. Iya. Yen lagi nangen kula. Dolan karo keluarga. Modal silat. Bos kuliah ke. Tapi pulung kakak aja nengerakan. Yang punya Miss, ayo Miss. Mungkin cuma hayalan. Oh, bos boleh wong ayo. Cintamu ning lamunan. Kang kudu ngomong apa? Batin kula tresna kehalang. Miss Juna Rahayu, Miss Juna Rahayu, Miss Juna Rahayu, sing lagi kesandung cinta. Miss Juna Rahayu, ayo, yang punya Miss Juna Rahayu, asik, awe, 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 jas. Yang punya Juna Rahayu, yang punya Juna Rahayu, yang punya Miss Juna Rahayu. Oke, okay. Oh, masih mirip koron.
bos Kamboja transfer money. Utak mentu tajam betar pagan. Ayo najan pada demene sebut bos bule sebut angil ngilang akene bos bule paling eman dewe kudu mawas diri kakang duwe rapi nono e duwe laki disambung lagi yang punya miss Juna Rahayu miss Juna Rahayu bos bule miss Juna Rahayu cember karo miss Juna Rahayu Juna Rahayu terima kasih banyak buat bos bule.